Enak nggih bater sing awet. Ora to. Ya. Oke. Wes ya. Dari mana kono? Hah? Terus. Oke, masih bersama Single Speed on the Road. Sorry, kita tipis-tipis. HP ini motor Linggo ya? Motor Linggo ya? Sorry, ini rutenya rute Blakeraan neng PTPN 12 Probolinggo, tembus neng Blok Agung Surabaya. PTPN 1 Regional 5 Kebun Kali Telepak. Wah, gas. Spek sepeda ban 28C. Manukku kederek ning kene iki. Aduh. Aduh. Ya. Ban ngarepku iki kurang atas koyo Aduh, kempes kayak tok. Gak, Ding. Hah? Apa? Ah, bocor. Kayak neng alas sih wadah nanti neng di. Aduh, salahnya nyala. Ngomong peda tiga dalan halus, golek dalan kayak ngene. Padahal iki fiksi bos lon, tiga dalan ngene iki lho. Ya opo iki? Atuh ning dine iki. Ane bocor. Salah embong. Domongi gara ngengkel. Ayo apa ngene iki sing susah yo. Nonton nih. Sepedaan iki tutuk pedaan lek iki mlaku-mlaku pedae dituntun. Iki olahraga tenanan lek saiki. Lain kali tempatkanlah sepedamu di jalan yang benar. Aduh ini ning ndi adoh iki. Apa ya ning kidul apa ning panas sih? Ndi mau kok kono ke arah teko lor teko Probolinggo iki tembusane panas. Nah rono Blok Agung cukup sing arah ngiri lek teko lor. Nyapa Pak peda dituntun Pak? Nyapa peda dituntun? Alah kesel jare pedae. Oh alam sakne Tumpaki tok kesel jare. Gak tau di rumah pisan tumpaki ae. Iki wis Pak, monggo Pak. Santai-santai nih jembatan anyar. Loh, sampean mana Pak? Nyapa pedae Pak? Luwe Mas. Luwe. Peda tumpaki Pak, jadi tuntun Pak. Aja Pak, aja Pak. Aja mencolot Pak.
Wah. Spot untuk orang stres. Mau apik spot iki. Langsung iki. Gak kate klenger-klengeran, langsung diet. Ngeri. Loh, sampean ya, Pak? Kok sampean tok itu, Pak? Oleh-oleh blakraan. Sepedaan iki wis kesel. Dadi mau. Malah laku malah. Wah, lho. Jelas ngene aku penyok gak jelas. Iya. Duduk kempes seneh lek iki. Duduk bocor lek iki. La ilaha illallah. Loh, nyapa, Pak? Golek-golek lho. Loh, Pak, ning ndi, Pak? Loh, PD dia mana, Pak? Lah, kancane iki tibake. Nek kancane. Loh, lah PD nyapa, Pak? Ditumpakne, Pak. Ya kesel jere. Piye sampean tak koncone lho lho to. Malah ditumpakne peda piye maksudnya? Aku ketahuan sampean pengen Pak Wolu mau pakai ning dalan, Pak. Piye? Dijak sepedaan, pedanya malah numpak peda. Piye iki? Yo iki sing diarani sepedaan numpak peda. Yo iki. Kene gue kon mancal kancane. Piye? Wes ndang wis ditempel nih. Oh. Aloy. Masa wis semiran dhewe rambutmu iki? Kowe warnane garangan nih. Kena gramason rambutnya. Ayo. Sepedanya tinggal sik ben ditempel nang kono. Oh sing wis ane mari mlaku. Untung enek iki. Wah. Wis koma. Istirahat sik. Kusel kan. Wah. Kayak untuk disusul sam cilik iki. Kok pendekar sih. Ada kena gramason rambutnya. Ibu main gumun. Iya. Wes, vlognya sampai kok ini sih, wes kusel iki mari mlaku adoh iki. Wes, laren wes. Sampai jumpa.